Panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh Panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh ingkang sampun ana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten Panjenenganipun para priyagung jaraning nata para sarjana sujananing budi para pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun para alim para ulama panjenenganipun para kiai ibu nyai para ustad lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku karya inggih panjenenganipun Kanjeng Rama Surahman dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Harmi prihatin sumrambah panjenenganipun Kadang Pisan Sutrisno Bopo Haji Makmur dalah panjenenganipun Ibu Hajah Aminah tuwin panjenenganipun para pangombyonging risang temanten kakung ingkang mijil saking Pekalongan Jawa Tengah langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun para kadang kariman kadang werda muda lan mudi ingkang winantu lan basuki sakrening wekdal sampun sawetawis panjenenganipun pangadibuson ingkang sampun paripurna ngrucat busananing risang temanten sarimbit miturut adat Widiwidana Surakarta Hadiningrat sanggar dekorasi ingkang sampun keparang paripurna anjengaraken risang temanten putri jengkar saking panti pamondokan panti Palereman ingkang sampun kaapit keng Rama Dalageng Ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata setelah mempelai wanita yang didampingi oleh orang tua tercintanya duduk di pelaminan dan setelah pengantin pria Mas Arif Maulana setelah lengkap didampingi oleh orang tua tercinta beserta para pengombyongnya berada di depan pintu gerbang suasana pesta kami persilakan untuk keluarga besar Tata Rias sanggar dekorasi terpantau ada Mbak Samini dengan Mbak Yuni Marsudi untuk bisa mengarahkan pelan-pelan menuju ke area bawah tenda. Panding pancorot pancorong busananipun risang temanten kakung yen toka condro saya caket saya cetok saya cedak saya ngalilo dumateng panjenenganipun Pangringgo Wira Pitaswara alhamdulillah matur suwun ingkang sampun kepareng hangaturaken kanthi laras gending Kebu Giru kanthi memuja lan memujining dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat
kanthi jemenenggunging ungling gongso kebugiru pratandha rantaman adicara dhawuhipun risang kemanten saribit badhe kaleksanan. Risang temanten putri ingkang sampun kepareng kaapit kang Rama dalageng ibu mandhap saking Sitinggil Binaturata. Sinten to ingkang sampun kepareng andherekaken tindak nyori sang temanten putri? Panjenenganipun kadang kaneman ingkang kembar pasuryanipun, ingkang kembar busananipun, ingkang sampun kepareng ambopong amondong, wujudipun kayu klepu Dewandaru Jayadaru. Risang temanten saribit katingal kumlawe astanipun ingkang tansah samya abebalangan. Ambalang gantal, ambalang suruh, suruh matemu rose. Sinten to ingkang tinanggenah andhaupaken risang temanten saribit? Katingal Mbak Samini ingkang sampun kepareng hanyaketi wujudipun Bokor Kencana. Bokor Kencana ingkang isinipun tirtawaning tirta sekar, ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping astanipun kaping 3 ambalan. Pun paripurnaning risang temanten saribit ingkang den basuh kanthi tirtawaning tirta sekar den basuh kaping 3 ambalan. Keparengmo kenya ayu aulia uswatun hasanah sagata anjengku sumembah astanipun wonten ngarsa panjenenganipun kang Raka Garwa. Pebudayanipun pun bagus Aris Maulana SAG SH. Sasampunipun panjenenganipun kenya ayu aulia uswatun hasanah anjengku katingal paripurna sumembah astanipun. Binagus Aris Maulana mugia kepareng sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Kanaan antiga padha pecah saknalika. Menika pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawentahing Rama. Risang temanten saribit pratandha pecah saking panggulawentahing ibu. Ingkang sak mangke saged berdikari manjing jroning pribadi. Sasampunipun risang temanten kakung Binagus Aris Maulana SAG SH paripurna anggenipun sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Menika katingal kenya ayu aulia uswatun hasanah ugi sampun kepareng ambasuh samparanipun kang Raka Garwa. Pratandha risang temanten saribit tansah tinebihna sengkala. Pratandha risang temanten saribit tinebihna rubeda pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Setelah kedua mempelai dipertemukan oleh Mbak Samini yang didukung bersama Mbak Yuni Marsudi, acara berikutnya kedua mempelai akan diboyong oleh orang tua tercintanya
menuju ke kursi singgasana pelaminan. Kagem pangringga Wirabetoswara wonten Mas Hirman Mona Lisa saged hanggantos salah satu gending kodhok ngorek kangge pangiringing risang temanten sarimbit badhe kaboyong kang Rama dalageng ibu minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Kanthi jemelenggunging ungguling bangsa kodhok ngorek ingkang sampun dipunaturaken pangadi Wirabetoswara Nyu Mona Lisa. Pratandha risang temanten sarimbit badhe kaboyong keng Rama dalageng ibu kanthi lon-lonan minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Ing ngarsa Suntulada panjenenganipun Kanjeng Rama sak sampunipun hanampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten sarimbit. Nggir, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Tutna lakune wong tuamu yo nggir. Ing madya mangun karsa madya ateges tengah. Nenggih panjenenganipun risang temanten sarimbit ingkang kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu Harmi prihatin pinangka Tutwuri Handayani. Setelah kedua mempelai menduduki di kursi yang sudah dipersiapkan dari sanggar dekorasi, kagem Bapak Surat adalah ibu, kagem Bapak Haji Makmur adalah ibu, saged kepareng anglenggahi wonten ing papan palenggahan samping kanan kirinipun putra putrinipun panjenengan. Amargi panjenenganipun pangadibusana badhe nglajengaken rantaman adicara ingkang salajengipun arupi adicara sungkem pangabekten. Mandap saking palenggahanipun. Mandap saking palenggahanipun risang temanten sarimbit tansah katingal pangati-ati ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Surat dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Harmi. Duh Kanjeng Rama, ngaturaken bekti kula konjuk Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggir, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggir. Wong tuamu eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting. Sliramu tansah tak leliting saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip. Lan ngerti bekti marang wong tuamu nggir. Bungah rasaning atiku nggir tak tampa bektimu marang wong tuamu.
nanging sing dadi piwelinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur mengko ngarak sowan bektya marang kadang pisan kunggir. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Gusti Allah tegese nggih. Bekti marang wong tuamu lan banjur ngarak sowan bektya marang kadang pisan kunggir. Kanthi mongkok bombong manahipun keng Rama dalagang ibu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Setelah kedua mempelai menghadap di hadapan orang tua tercinta, di hadapan Bapak Surahman beserta Ibu Harmi Prihatin. Kali ini kedua mempelai Ananda tercinta bersimpuh di hadapan orang tua tercinta, di hadapan Bapak Haji Makmur beserta di hadapan Ibu Hajah Aminah. Kanthi mongkok bombong manahipun kang Rama dalagang ibu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Yen to kacandra panjenenganipun kang Rama dalagang ibu kayata bebasan kajugrukan wukir sari kablebekan segaraning madu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Sak sampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal dewasa. Nggir, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang agung. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisan kunggir. Aja mbok lalekke besuke banjur ngarak sowan bekti marang kadang dwijamu utawa gurumu. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh. Kasepuhan ing talatah Jalan Padang Sida Rukun. Ugi wonten ing ngarsa panjenenganipun sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun paripurna risang temanten sarimbit ngleksanani tumapak ing adicara sungkem pangabekten. Lan sak sampunipun risang temanten sarimbit anglenggahi wonten ing kursi gading dampar kencana. Sak mangke badhe kalajengaken rantaman adicara ingkang salajengipun arupi adicara kacar pucuk. Keparenga panjenenganipun pangadibusana sanggar dekorasi ingkang kaleresan terpantau wonten Mbak Yuni Marsudi kaliyan Mbak Samini saged hamar tetesaken titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara kacar pucuk.
Titi Laksana adicara kacar kucur ingkang sak menika katingal dipun aturaken panjenenganipun Pangadi Busana sanggar dekorasi. Kacar kucur ateges kacang kawak deli kawak. Kacang kawak deli kawak wong liya dadi sanak, yen wis dadi sanak mugi nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur, yen wis dadi dulur mugi ndulur. Mas Aris Maulana terpantun panggung dan kita bisa untuk melihatnya. Sebenarnya apa yang dilakukan oleh Mas Aris sebagai sang suami ini melambangkan Mas Aris Maulana setelah sah menjadi suami istri, setelah sah menjadi seorang pimpinan, seorang imam keluarga, nantinya mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat besar. Salah satunya adalah memberikan nafkah kepada sang istri. Harapan dari sang suami, istri tercinta bisa untuk menerimanya. Pemberian dari sang suami, harapan sang suami, istri tercinta bisa untuk mengelolanya. Pemberian nafkah lahir dari sang suami tercinta. Pun paripurna ning risang temanten saribit anggenipun ngleksanani tumapaking adicara kacar kucur. Menika menggah Titi Laksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah, dahar walimah. Dahar klimah, dahar walimah. Ateges risang temanten saribit sak mangki badhe ngleksanani upacaraning dulang-dulangan, suap-suapan. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, ingkang sampun kepareng paring berkah idilan pangestu. Anggenipun risang temanten saribit ingkang sak menika nembe ngleksanani kangge upacaraning sakral arupi adicara Daud. Untuk segenap relas undangan, Bapak Ibu, tamu-tamu kehormatan yang sudah memasuki area bawah tenda, penyampaian mohon maaf karena Sohibul Hajah tidak bisa menemui panjenengan kesemuanya, mengingat dan menimbang masih memberlangsungkan dalam acara sakral temu temanten. Jadi buat Bapak Ibu, dipersilakan tanpa terkecuali bisa untuk menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Rantaman adicara dahar klimah, dahar walimah. Risang temanten sarimbit katingal samyo adedulangan. Keng roko andulang keng garwo, semanten ugi keng garwa andulang keng roko.
upacaraning kados makaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Dumateng panjenenganipun para pupuh sepuh aji sepuh sagung para lenggah para rawuh kakung Sumawana putri samudayanipun menika menggah rantaman adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit hawi jengkar saking panti pamondokan Panti Palerman ingkang sampun kadhawuhaken ugi kapayung minggah wonten ing Sitinggil Binaturata adicara sungkem pangabekten kacara kucur dahar klimah dahar walimah unjukan tirtawaning tuwin bedak ingkung sajaipun sampun kapiyarsa ing mriki mbok pilih wonten kirang tatas titising basa galap gangsulipun anggir klomatur ingkang kirang nuju prana kawula nyun agunging sih samudra pangaksama mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun kawula nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi dalam satu rangkaian acara Temu Temanten. Terima kasih buat tim fotografer, ada Mas Yusuf, ada Mas Lati. Terima kasih buatnya tim make up dan terima kasih buat Sanggar Decoration di sana yang beraktivitas. Tentu ada Mbak Samini dengan Mbak Yuni Marsudi. Terima kasih. Buat DPS ada Mas Yanto, ada Mas Yoyo. Terima kasih. Buat segenap rela undangan Bapak Ibu juga ucapan terima kasih yang tengah ikut serta menyaksikan serta memberikan doa terbaik dalam acara sakral yang berkenaan dengan acara-acara Temu Temanten. Buat sekedar rela undangan, kembali lagi untuk bisa menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Tulu-tulu saking 10, tulu-tulu saking kawasan Unit 2, dari kawasan Unit Songo, dari kawasan kesemuanya, Rimbo Ulu, Rimbo Bujang, semuanya kami mengucapkan selamat menikmati hidangan. Kali ini dilanjutkan dalam momen acara foto bersama. Satu informasi untuk keluarga besar tuan rumah, keluarga besar dari Pekalongan, Jawa Tengah, sahabat manten, kocok manten, sahabat manten, dan juga bolo-bolo manten. Kesemuanya nanti ikut andil foto bersama yang akan diabadikan bersama Mas Lati, juga ada Mas Yusuf. Yanti, Yolanda berikan lagu-lagu dan insya Allah kita bisa untuk menghadirkan lagu-lagu permintaan yang tertunda dari keluarga besar kepanitiaan. New Mona Lisa, Herman Mona Lisa Production Indonesia.